Sak jero omah ku senengane mie ayam kabeh, tur dasare ki ya wong mamak pisan. Dadi nek pengen tuku ki ya ora marem ngono lho yo, gawe ae sak jambaran ngene kok. Dadi masih awake ki ra patek bener ya tetep tangi budal masak mie ayam. Iki mang tak tukokno ayame sak kilo campur daging bagian dodo karo balungan. Soalnya nek balungan iku ambek nggo kaldu ngono lho yo, dadi kuwahe ku mang suwedep. Ya hitung-hitung ambek golek runtus ngono lho yo, wis 2 dina dus ora runtusan gelas kanyeben awak pating periang. Sapa ngerti bar dinggo masak mie ayam iki langsung waras kaya biasane yo. Asline masak ki ya ora angel kok yo, apa meneh jaman saiki ana blender piring, bumbu rasa ulek-ulek arek di blender wis lembut. Terus bar ngono digongso, sing penting gongsonane ku mang mateng wis enak yo. Dan iki ujug-ujug mie ayamku wis mateng yo. Sengaja tak kei banyu akeh ngene iki sekalian tak nggo kuah ben suweger, kuwahe ana kaldune, ana bumbune ngono lho yo, dadi gak usah ngekno kuah neh.